Tur noino panalinganiro lumajaring ratri linunggak jangganiro kapisanan. Oh, sampean kebangeten nggone ngias karo para panakawan. Le nyepelekke karo anak-anake Semar klebu karo Semar kok nyepelekke kaya ngoten larak tenan to kula wis mbatin. Mesthi ana pirangane anak Semar sing boten trima, Bagong kok dadi ilang tata kramane. Pendhitaning ratu karo patih minulyang jagat kok disrondol sak penake dhewe nganti gladran ana ing jabaning pendopo. Pancen kula jarak Dik Patih. Kula wis ngerti nek Semar niku ora bakal kenggo dening sewijining bondo donya lan prabaya. Nyatane pripun? Arep dimingi-mingi brana picis. Wujute pirang-pirang grobak ewadene Semar mboten kenggo. Semar niku angel. Semar niku pancen wong sing wis menep lahir lan batine. Arep drajating panakawan dheweke nek dimingi-mingi bondo donya prabaya. Ora bakal kegot, ora bakal katut karo wong-wong Astina. Mula pancen pun kula jarak supaya dadi murkane anak-anak Semar. Nek Kurawa iso mateni Gareng Petruk Bagong, Semar ora ana sing mepalangi, ora ana sing betengi. Napa sampeyan mboten weruh? Munyuk putih sing teng burine Bagong nika wau mboten pangling, nika cetha nek Anoman. Kok teng Karang Kadempel mesti wis dipacak karo Semar supaya ngayomi karo Badranaya. Kula tak takon kira-kira Kurawa sapa sing menang karo Anoman. Pun kula tak takon. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Pun mang pikir Kartamarma, Surtayu, Swatama, Jayadrata ora ana sing menang karo Anoman. Ning durung karuan mbok menawa sak gedhagan bengi iki Anoman iso kalah. Nek Anoman kalah karo Kurawa cetha nek dalange ora bakal ditanggap meneh. Cetha niku nek dalang kocluk niku. Lah kok Kurawa kok iso menang karo Anoman niku kula tak takon jaman apa? Pun to sampeyan rasakoken gunung tanpa guna. Nek Anoman mengke sing maju ampun ana sing meru-meru, tak cobane kaya ngapa dhuwur cetheke. Jero lan cetheke kawruhe Anoman karo Pendhita Sukalima. Welah. Sampeyan niku kok golek perkara. Kurawa mangketake Dik Patih. Mangketake. Nek perlu digoleki anak-anake Asi Semar. Nek pun kecekel Gareng Petruk Bagong pateni kabeh. Semar ora duwe kekuatan boyong ning negara Ngastina. Kon momong marang para sata Kurawa jumbo kalau ngendikaning anak Prabu Dridana. Ngoten Kakang Merman. Nggih. Ngger anakku bocah sata Kurawa aja mung padha pacak baris. Iki eneng pepalang ayo tak kanthi nyaketi marang kungganing Badranaya ngger Kurawa. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo prananggono magawya gelariro wang wang bong. Ora pangling Bagong. Wong kurang ajar ana patih Ngastina tok srondol nganti nglimpang saka pendopo.
Iki Bagong. Heeh. Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. As basa ya gelut ora ya dotosan. Wila bocah nekat. Nekat wae wis tak niati kok. Kok wis cucul nggonmu nganggo sandangan Jawa. Sandangan Jawa iki ora pantes nggo gelut. Ngerti tata krama? Nek ngene iki wis nyandang gentro aku. Ya, kowe ngejak apa? Lho. Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu? Anane aku nyrondol kowe aku ora ngerti tata krama merga ucape Begawan Durna sing ora ngerti tata krama. Dumeh Semar wong ora duwe, dumeh aku kakang-kakangku dhe ora duwe. Kebangeten nggonmu ngidak-idak karo derajate wong ora duwe. Ndi Durna kon ngetok sembrete cangkeme. Ayo, kowe ngendelke Kurawa? Ih, sawangan sapa iki? Ki Mike Tyson iki tak kandhani. Anoman ora iso ngalahke Kurawa. Bumi langit tangkep. Siap, Teman? Siap. Ha. Rungokno. Gleleng aku saiki. Kowe wani merga ana Anoman. Kowe ya suaramu elek merga kowe nggawa Kurawa. Coba kowe ijen. Kowe sing ora iso omong ni. Ayo saiki ngene wae. Piye? Kowe nggawa jago Kartamarma, aku nggawa jago Anoman. Jagone men do gelut, botohe gelut dhewe-dhewe. Botohe sapa? Loh, botohe Kurawa kowe, botohe Anoman aku. Yo. Jajali ae. Ngapa aku ra ngapa-ngapa? Ah, cah diri patih mung iso dowah dawuh, dowah dawuh. Nek kon temandang dhewe ra ana nyatane. Ayo nek pancen Anoman tok jokke ning pabaratan aja ning mburi, kowe sing nang mburi. Aku ora sudi gelut karo gedibal dedapuramu kuwi Bagong. Man, wonten dawuh. Kene maju kene. Nggih. Ayo cepet. Nggih. Gendang ngene. Ku metandeng ngene. Ora tak gobekke kacang kowe kok. Nggih. Mengko tak nehi kewaci. Oh nggih, matur nuwun nggih Lurah. Heeh. Patih Sengkuni. Aja malang kadhek ayo ndi jagone Kurawa kon maju nang kridane Anoman. Ma Kartamarma aja meneng wae le. Anoman wis ngagelah ana ing ngarepamu. Kowe iso ngalahke Anoman gedhe ganjaran iso kok anak Prabu Duryudana. Anoman ora minggat kendara ditani Kartamarma. Ayo maju kene Raden Kartamarma ing kuping kewirangan dening Bambang Senggono. Kol mati dening aku derajat. Thank you.
dadak. Oh. Mati we. Kau yang bikin jatuh, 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 jatuh. Oh, jatuh. Bagi lurah kena tumbak ya batukku ah semak ayo lah prajit noy saking seneng-senengku kulo remen penjenengan ngerincangi kulo kudu inggi mboten kanthi kanyono-nyono wau ngagem nopo anu engko mecahi aspal tak silih tak pupuk batuke si Kartomarmo nglekar asa tamu anake Durna lagi njedhol lak sikat neng UGD ya ibu UGD meniko padha karo Dasmaskes Dasmaskes si tinggu wong loro lho Puskesmas oh ganti to ganti namung meniko man nun biyen dak jaman kowe tak tutke mungsuh butos 50 maju bareng we kabeh tok ajar biar kau nak nasurak kau yang munyok itu inggi kau sejak ini nasur mas kulo menawi nasungi udono jalarane nasu nganten nera ono jalarane kau nasu yo angel wes nasur kau wes wah kulo meniko satrio lura Bagong ay men satrio kau nasu kau angel lura kulo meniko nak diduduk sirai kau yang orang duit derajat pangkat men kau ikut munyok ada derajat pangkat apa iki ngene iki ayo kuwi sing tak karepe iki ngono kuwi. Cuat. Ayo serang. Hah? Piye? Aku radang kowe omongan cara munyo e. Nah aku tak ajari beker ya dong. Carane piye kuwi? Ilate ditekuk. Ngono. Iya. Terus mingkem. Terus didamu. Kok malah singsot. Pancen angel nek mboten latihan niku angel. Nek gelem kulo gadah coro piye yo didilat waduh jijikinya aku ki menungso e kon dilat itu menika wonten katiasanipun panjenengan saged beker ya kene wo wis garing ditelesine niki mawon niku dilat. Nah ora kuat minggat ora wawek. Iki nggo nglipur wong akeh ya wawek. Wis ditamu. Nah. Wah, gayeng iki. Oh.
Wes pokoke munyuke dadi okeh iki man. Nggih. Modar. Wah, jeng. Kaget aku tak kira nek bujuk cilik. Jebule gagang iso kaya bujuk ke barat. Wajikur. Ya geges ya, asyuk ya. Buah, budi telek tu. Abuk sudah berjaya, jaya berjaya, bagai kuasa baju. Sirah piye ora sengaja pripun sori ora Bagong mempeng banget Bagong kok ling gleleng men to wedian Kurawa ya do gila ya. Kok iso le? Ilate ditekuk. Medun. Ya ora iso. Ilate kok kono kok medun ora. Munggah ding ngene. Terus didamu. Ngono ta? Arep iso? Wih, didilat. Ngapusi. Kok tetep raiso. Aku ki mau kan mengkon ngono kuwi kok. Jaluk ana man. Man, rene man. Carane iso mbeker. Mangap. Wes dilek. Aduh. Tumbeni ya rasah. Wes kalu wes. Wah iki. Aku nek ora melu rugi. Kasih dong. Lho. Rada lara lho, Ring. Ora apa-apa. Nang wae. Perih truk ora apa-apa. Ora iso mbeker. Ah iya. Meneng wae pokoke wis. Eh sono. Tau gak apa kek, Truk? Tak dondomi cangkeme. Selewat.
Prabu Sriwijaya Jaya Wijaya Jaya Wijaya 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 Wijaya. Ayo, nek ming tanganmu aku ora krasa Durmagati. Wah, gledek banget piye. Lebok kowe, lebok kowe. Lebok kowe. Yo, aja wae. Aku cocok sepele karepe kaya ngene kacang cocok. Hm? Wis ngalahke aku bumi lagi takut pecah sirammu. Wah! Yo! Ada orang nyesuh lo dibuat ini wajah kan. Aku jadi sisi jadi yuk wakong melu gelut cara ada orang wes rusak awak yuk sajakan suwe-suwe lu jika baik dia tak berlaju kena gosok jika. Ora. Kowe kok iso mbeker iki sik ngajari sapa? Apa kowe tunggalane munyuk Anoman apa kae kowe kang supan Anoman? Wewe. Setan iki ora. Idu kok dumbulke. Untung ra tiba ning raiku. Ya. Aja girang-girang gemuyu kowe Bagong. Kowe iso ngleleng kandhake Kakang Prembandurna nek wis nesu ngliga Kyai Cundomanik ngrekoso uripmu tak kandhani kowe. Dicuni. Ora sembodo karo Kurawa ning gedhak biah kok cacah ngrebdo tanpa guna. Saniki sami mundur. Sing maju Anoman. Ya. Petro Bagong Anoman ora minggat ngarep aku. Ha, tiban cundha manek ora mik. Tinjung akhirat aja tuntang Begawan Durna keparat. Kepapa keperanggul mungguin ayuto mungguin ayuto bawatnya bentar bawatnya bentar Penemban Durna yang dipikir janjane saru ing atase sampean kuwi pendhita kok isih seneng ngasahi kaprawiran mongko nggawa pusaka yen ngono tetel kabrahmananmu wong sing wis madeg brahmana kuwi kudu sumingkir saka pusaka apa wae tegese wis lila ninggal marang kadunyan. Ayo nek pancen kuwi wong digdaya nek pancen kuwi wong sekti
nek pancen ku wong pinter tandinga yuda karo Anoman ngejak perang Carapa. Ning aja nganti ngeliga pusaka kaya mengkono kuwi. Ora patut ing atase pendhita kok nggawa pusaka sing digdaya sing ampuh kegila-gila. Nadyan nom-nomanmu biyen kundang satriya sing prawira tama tegese sekti kalintang jayaning perang ning bareng tuwa lah kok kowe jireng getih wedi mati. Durna ina panalingane lumajaring ratri linenggak. Linenggak jangganira kapisanan. Oh, kandhak blegeduk soal kembo sumarante, sumarante. Awela, awela. Nek pancen kowe wis bisa ngucap kaya mengkono kuwi tegese kowe wis tata-tata ngene bakal nampani marang kadidayaning Begawan Durna. Aja adu atus sing balung leting kulit. Kowe pendeta aku Brahmana. Ayo kowe ngajak apa? Anoman. Oh piye? Nek pancen kowe bisa. Kowe bisa mangsuli apa kang dadi pitakon kowe iki? Aku trimo mundur saka Karang Kadempel. Yen peneraja minger, yen kepengkok aja minggok gage. Pitakonmu apa tak wangsuli? Nanging anut marang kadiwasane senggono, mergo bener kuwi eneng pirang-pirang pirangan. Bener tuh merap Begawan Durna, durung karuan bener tuh merap Anoman. Semono uga bener tuh merap aku, durung karuan bener tuh merap Begawan Durna. Angga loro bener tuh merap bebrayan. Kuwi wah gingsir, saiki iya sesuk bisa ora, saiki bisa ora sesuk iso ngaturake iya. Wondene sing bener, pungkasan ya kuwi bener tuh merap sing gawe jagat. Mula babakan perkara iki kudu sumingkir Mas marang saka bener telung perkara. Anane ming Durna karo Anoman. Ya, kowe ngejak apa? Yen pancen kowe bisa mangsuli pitakone Begawan Durna, aku ngakoni yen to kowe pancen pendhita pinter. Ayo, kowe arep takon apa? Padange ngungkuli rahina, petenge ngungkuli wengi, akeh ngungkuli suket kuwi apa? Padange ngungkuli rahina kuwi padange atine wong sing ketekan gegayuwane, sing ketekan sediyane, atine padhang sasat ngungkuli sorating Sang Hyang Pratangga Pati. Petenge ngungkuli wengi, petenge wong kang ora ketekan gegayuwane. Peteng atine sasat ngungkuli petenging ratri Begawan Durna. Akae ngungkuli suket kuwi penemune menungso. Yen wis gelem ngetokake penemune, tukul eneng pikiraning menungso, akae sasat ngungkuli suket. Bener apa ora? Iya, iya, iya. Pinter tenan kowe. Kabeh apa sing tak kandhakake bisa tok wangsuli kanthi tuntas. Senggono, ayo aku wis takon karo kowe gage kowe saiki takono karo aku. Gampang wae. Ana tetembungan nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati kuwi apa? Aduh. Angel timen. Ayo wangsulan. Sora. Nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati. Petra ora sampe melu-melu. Weh melu-melu aku balane kene. Ayo, iso ora? Nur kuwi wujuding cahya saka dhuwur kuwi nur saka dhuwur kuwi srengenge sroting Sang Hyang Pratangga Pati. Sirna dalaning pati kuwi tegese wis mati ora entuk pengayomaning Gusti. Mula dalane mati nggone bakal gayuh kasuwargan kuwi mengko cuntel. Kok kan pertingsing. Sing jawab aku. Apa Petruk? Mergo iki cangkrimane Petruk sing tak nehke Anoman jaman semono. Nur saka dhuwur kuwi wong mancing. Ana kenur saka dhuwur. Jalma ngerah nyawa, jalma kuwi menungso, menungso ngerah nyawane iwak kuwi wong mancing. Sirna dalaning pati kuwi gang sire kena lenge cuntel. Asmi. Lah kok dadi ming sak gangsir. Iki apa? Iki jenenge apa? Kuwi jenenge Asta Cempala. Asta kuwi tangan, Cempala driji. Nek digegem ngene iki tibane nendi? Sakarepmu. Yo tampan ana. Thank you.
lagi niki lho kula ngerti ana pendhita ku ndang monyor-monyor kok kalah karo wong mancing. Nersaka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati. Mameneng, mameneng. Oh, penyakit Anoman pendhita. Pengpengan pertamane kendali sodo cantrike okay, kok ming manut karo cangkrimane Petruk. Nersaka dhuwur ki tak kira tembung sing daki-daki jebuleku mikir nganti tenanan ming wong mancing keparat kowe. Sing mangkel menah de Pati. Nggih, kula nggih ngerti. Tangane Petruk diatungke. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Nek digegem tibane nendi? Sakaremu. Aduh. Ngaten ta wau? Nggih. Asem tenan kok. Kula ya gumun. Petruk kok ndek penemu kaya ngono. Mongko ming diatungke lho tangane. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane nendi? Sakaremu. Aduh. Kok iso kaya ngoten iki lho. Cah kok le cerdas men ming arep ngantem Begawan Durna kok dadak tangane niku diatungke ngenten iki to. Niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane nendi? Sakaremu. Puas punan. Iki apa? Cokor kirek. Mbok Asta Cembala. Emoh wong megar kaya cokor kirek ngoten kok. Oh, arep balas dunekke cokor kirek. Dewate iki apa? Cokor kirek. Emoh Asta Cembala. Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nanti teng sirah sampeyan. Mbok Rono. Amoh iki niki nggon mestaka e pajak kira. Ayo, amuk suruh meloto, jam roto imbang yang podo-wodo Anoman mengasuh, Petruk sing amuk. Ah, mundur Dewate, mundur Dewate. Prabu Bapa Durna inggih sekawit kula dipun dawuhi dening Yai Prabu Duryudana kinen ngodo lampahipun Bapa Begawan Durna sowan wonten ing Karang Kadempel kula menika mboten dipun paringi priksa wonten Karang Kadempel menika badhe menapa kula mboten dipun paringi priksa mila dinten sak mangke kula nyuwun keterangan saking Bapa Durna. Oh menika ngaten nggih Nger. Anak Prabu Duryudana menika ngersakaken supados Semar menika mapan wonten negari Ngastina. Nek Ngastina kenggonan Semar menika badhe ayem, ayem tentrem. Mila anak Prabu Duryudana menika jangkah supados Semar menika kersa momong dhateng para Sata Kurawa. Lah, sawan kula wonten ing Karang Kadempel menika namung badhe mboyong dhateng pun Semar Badranaya. Monggo sampun kula betokaken Mas Picis Raja Brana pinten-pinten grobak. Ning wangune Semar menika mboten kegut, mboten kerut, mboten layut kaliyan wujuding Brana Picis. Ger, mbok panjenengan kersa paring sabiyantu dhateng Begawan Durna. Semar dipun boyong wonten negari Ngastina. Menawi kula purun nyuwun Semar supados sowan wonten negari Ngastina menika mboten badhe angel lampah kula. Nanging nuwun sewu, kula menika nadyanto kula menika ndedheple wonten negari Ngastina, kula mboten remen. Nek wong kaya Semar sing ora ngerti kentang iki muling lelakon pojok plereting kahanan antaraning pendhawuhan kula dipun katutke dosane. Mila kula purun bebujuk dhateng pun Semar supados kersa sowan dhateng negari Ngastina. Ning nek nganti mengke Semar wonten Ngastina menika namung badhe dipun pitenah agengipun dipun piloro miwah agengipun malih dipun sejahi kula mboten nrimakaken. Tantrimane Basukarna mesine Bapa Durna wis tau ngerti yen tanata ngawangga menika nesu. Oh nggih kula ngertos. Nanging nuwun sewu, Semar menika wonten negari Ngastina mboten badhe dipun menapak-menapaken kok, Nger. Menika estu. Oh inggih, saestu. Saged kula cepengi ngendikanipun Bapa Durna. Oh, mangke menawi ngantos kula goroh. Menawi ngantos kula menika dora. Panjenengan badhe duka kalian kula dipun menapak-menapakno kula mboten badhe selak peremban kula atus seminggah. Semar nolo Gareng Petruk Bagong. Sing prayoga dirembuk sing becik-becik aku Narpati ngawangga apa kira-kira kowe wani duwe kekarepane Narpati ngawangga Semar.
kapengkarno mawinges-winges katon lir landhep ing Trisula. Netra Markota lir kabaranan. Sinuwun ngawungga sesembahan kula Anoman. Iya. Kula ngaturaken sembah pamakti kula kan unjuk sinuwun Kakang Anoman ndak tampa gawe gedhe penggali nata ing ngawungga Narpati Basukarna. Wonten menapa dene paduka majeng wonten ing pabaratan? Kakang Anoman, wonten timbalan. Ora jeneng aku mbelani kelawan para Sata Kurawa. Upama Tanata ngawangga kuwi mbebelani marang Sata Kurawa, mestine tak tindringi ala lan becike bener lan lupute. Ih, kasinggihan. Mongko perkara iki janjane perkara ingkang sepele. Ingkang wigati, Semar tak aturi rawuh ana ing negara Ngastina ora ketang amung telung kedheping paningal lenggah sekeca sawetara. Ana ing negara Ngastina. Mula perkara iki satemene ora perlu didadekake regejegan kang kaya mangkene antaraning anak-anak Semar apa dene para Sata Kurawa. Anoman, wonten dawuh. Apa kira-kira kowe arep pepalangi karepe Nata Ngawangga? Yen pancen kaya mengkono menawa gage sawangen. Kakang Anoman nyawang aku kuwi katon apa? Panjenengan sesembahan kula. Ado, Pak. Sing maju saiki ora baen-baen. Ayo, Pak, mlayu sing ado, Pak. Sing maju ora baen-baen, Pak, iki nyemelangi. Pak, ya, Pak, golek becak gek lunga ya, Pak, ya. Mlayu sing ado tenan iki sing maju dan wong pepetingan tenan, Pak. Sapa? Marai ngelih wong bar madang. Sapa sing maju? Kok kowe beda dhewe kok. Arang yo lagane ndek dhewe-dhewe kok. Ha iya. Ayo Pak mlayu, Pak. Iki nek ora mlayu kowe mati tenan, Pak. Nek ora mlayu kowe mati tenan, Pak. Piye kowe mati saiki wae, Pak? Bagongi pancen elek tenan kok. Oh, aku pancen elek. Ayo mlayu, Pak. Ayo, Pak. Sing maju sapa? Sing maju dudu Kurawa, dudu Begawan Durna. Ning Adipati Blambangan. Truk kuwi nganu jitetane cangkem kuwi dadi lentur. Mulo kuwi lho lek ngomong dadi nyenter-nyenter iki lho. Nang kowe tak tetelane ora. Kadang ini biasa kok, nenek ngomong nek paduro bojone nek kalah dibegeke terus dijidet cangkem iki biasa. Dadareng, boh, caturan. Sing maju sapa? Narpati Basukarna. Sinuwun ngawangga. Heeh, Pak. Kene-kene, doneng mburiku kene. Aku tak ngaturke sembah tole. Hati-hati lho, Pak. Pak, wis pasrah bongkokan wae, Pak. Gong wong tak ngamplengi lho, Bang. Lah wis tekno padha karo wis kecekel sersa nek ngene iki ra iso mlayu pisan.
mengkari nampa paukuman atre. Bapak kok mesake ya, Kang? Aku ora mesake iki. Edan kowe iki. Apa ya, Tru? Ya sajake. Sinuwun ngamangga kula ngaturaken sembah bekti kula unjuk. Iya, ya. Kakang Semar ndak tampa. Menengo. Nyo, tampan ana 20.000 meneng. Nggih. Wes meneng. Wes ora arep nangis. Semar modar ya luweh, ora ya luweh. Senomor 20 e. Bapak mesake nggih, Ndoro. Iya, Petruk ning ora usah nangis. Lah kula ya mesake kaya nek bapak nganti enten apa-apa niku ati kula ora usah seru-seru to. Nyo, 50 meneng. Nggih. Oh, nek seru 50. Wis urang seru aku mau. Matur nuwun, Den. Iya, Petruk ora apa-apa. Bagong meneng ora, ora meneng tak pecah sirahmu. Wis, meng gawa 70 kita iki. Entek pisan. Aku seru banget iki tanpa dikai. Pahit. Kae Tru? Ya engko tak nai 10. 10 kamplengan ya, Kang. Pahitna. Wis saiki do cetil-cetil. Nek kancane entuk ora tau do didom. Wis moh aku saiki. Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu nggonku tekan Karang Kadempel iki saya iki mengkepengin boyong sira Kakang Semar supaya suwane negara Ngastina. Ora usah perlu nganggo brana picis Prabeya. Mas Mutiara Jamrut Hergeni ingkang bakal ndak paringake marang kowe babar pisan ora. Nanging aku wani sepoto. Karena wani ngucap yen sing boyong Narpati Basukarno, mangkatmu slamet, balimu ya tetep slamet. Ora bakal ana ingkang wani nyenggol marang kulitmu luwe gedhe-gedhene bakal gendak sikara marang Kakang Nayantaka. Mula Kang Sangga kuwi panutuk karo Narpati Basukarno dimen kahanan iki lerem lan dadi padhang. Nggih. Kula janjane nek kali Kurawa estu, ati kula ora percaya ning bareng sing ngendika sampean. Kula manut mawon. Dadi Kakang Semar kersa. Nggih, kula tak nderek teng Ngastina. Pripun ta, Rok? Nula Garing. Petruk apa dene kowe Bagong nek nganti bapakmu kono babak kulite Narpati Basukarno dadi jole. Luwe-luwe nek nganti bapakmu kok dipateni karo Soto Kurawa, kowe aja kuwatir. Aku bakal lereh Kasinopaten minangka dadi Narpati Basukarno saka negara Ngastina. Aku tak mapan nang Karang Gadempel ngayomi marang kowe lan adi-adimu. Wek. Estu napa? Iya lho Gareng. Wah, nggih pun monggo Bapak Diasto nek iso mati mawon mboten napa-napa. Gareng yo ora. Lah arep tok juragan anyar e. Nek bapak mati Ndoro Basukarno arep neng lenggah neng kene ora dadi senopati neng negara Ngastina ngayomi karo aku karo karo Bagong apa ora ngleleng. Mbane diayomi bapak ngrekoso lho, Tru. Nggih pun Ndoro nek ajeng Diasto gek Diasto mriko. Pun digawa Pak gek nganu sandangmu gorisan ya, Pak. Waduh Bagong ora aku ki arep mulih kok ora usah wis penak nang Ngastina wis nang kono wae engko ora Ndoro Karno manggon kene jos wah ndek juragan nampa ya Tru. Ha iya nggih Den nek panjenengan keparenge kaya ngoten kula kantun manut mangkat to karo aku bareng sak laku jantrane Narpati Basukarno mengko kowe tak pasrahke Begawan Durna nek Durna duwe niat sing ora prayu go karo kowe aja kuwatir. Aku yang bakal orang nerima ake kahanan iki. Enggak, enggak. Kulo percaya karo sampean Den. Kulo percaya karo ngendikane naring doi ngawong go. Iyo, Kakang Semar.
iso selak kowe saiki. Bareng sing maju ning Karang Kadempel kuwi anak Prabu Basukarno. Semar kowe ora iso ngucap, ora iso guneman. Kowe kecandhak dening Bekawan Durna. Bapak Durna, kula nyaosaken iki ora Semar nanging wanti-wanti kados dene menapa sampun aturaken dhateng bapak penembaning Sukolimo, nggih. Nek nganti Semar cilik dikrenah sengsarane gedene dikrenah patine. Nek nganti mengko Basukarno ngamuk ning Ngastina ampun nyalahke kula. Pripun, Dik? Pun mboten napa-napa. Pun bodohe Semar kecekel pun nangke dikreka daya pripun carane? Mboten, Ger, mboten badhe kula menapa-menapaken. Namung supados Semar menika mangke sampun ngantos melajar. Awit Semar menika nadi anto derajating ajeplek. Ning akal ukile licik. Mula samangke kula sampun beto gendhaga. Gendhaga menika kedah Semar mancing wonten telenging gedhaga sampun ngantos mangke ngrekaosaken dhateng lampahing para sata Kurawa nek nganti Semar melajar. Ning nek nganti napa-napa sing manten sampeyan tindak karo Semar, kula sing ora nrimake. Oh, nggih, pun mboten ajeng pripun-pripun. Kakang Semar manjing gendhaga. Nggih, ngestaken dawuh. Nang kula tetep percaya karo sampeyan, Ndara. Iya, aku ora bakal selak janjiku, Kakang Semar. Kula tak manjing telenging gendhaga. Mang beto teng Ngastina bakal tuna. Iya, wis ora bakal tak apa-apake kowe Semar ora bakal tak apa-apake. Durna pripun Dik Patih? Anak Prabu Karna ing Awangga ketingalipun sampun tebih. Semar pun mlebet gendhaga terus kula nyuwun dawuh. Gendhaga niki manggawa teng segara. Nggih. Cemplungke segara dilarung Semar. Dilarung. Nggih. Merga ngendikane anak Prabu Duryudana, Kura Pandhawa niku kekuatane teng Semar Badrana nek Semar mati. Pandhawa ora ndek kekuatan. Niki mang cemplungke segara. Nggih. Segara pundi? Kidul. Nggih, nggih. Ya keten iki tesih rame. Nggih. Pun gek mangkat dasar ora ana angkutan. Nggih, Kakang Durna. Ngestokke dawuh. Pun mang beto. Semar dilarung tekan tengah segara dicaplok. Bangsaning iwak-iwak sing gedhe sing doyan mangan daging manungsa. Nggih, Kakang Durna. Nggih, gek cekat-cekat. Oh, nggih. Ora ana jamak lumrah ing atase menungsa teng Dron Gendhaga. Ombak kumpul dene ngombak kok ora mati. Apa Semar kuwi wong sing duwe nyawa sanga napa pripun? Pun mang tindake. Ngestokke dawuh Kakang Penemban. Wong sak jagat niku mboten nonton sing seneng karo sampeyan. Pendhita mencla-mencle gunemane kaya banyu tumpang godhong senthe blendra-blendri keparat. Sampeyan notohke karo jenenge Narpati Basukarno. Sampeyan aling-aling tedeng aling-aling karo jenenge Nalendra ing Awangga. Sekawit sampeyan gelem muni yen terus Semar ora mangkapak-kapake ning apa dikira Karna kuwi budhek kupinge, wuta mripate keparat. Kula weruh gedhamu. Kula weruh lara ing atimu Begawan Durna.
Wah, lah tak kondangke ning jagat nek pendhita saka lima iki ming cangkeme tok ora ana nyatane. Kula sing ora nrimake mangsa kala mang tandangi Basukarna, kula tak ngukup anak-anake Semar. Banyak tuh omang godong waru. Arep ana su kaya ngapa? Sing baku Semar wis tekaning pati. Mumo sampeyan ora trima karo Begawan Durna. Wah, Durna dilindungi karo anak Prabu Duryudana. Sampeyan ora bakal iso nyenggol kulite Begawan Durna. Dipateh sing ngrekat Semar diplarung teng segara dipateh. Apa Gus kok teko-teko ngrangkul ajeng nyuwun bali sik 20 napa nggih kok teko-teko ngrangkul enten apa nala garing Petruk apa dene kowe Bagong aku nyuwun ngapura ya lho lan enten apa kok nyuwun ngapura niku enten apa den kok nyuwun ngapura ora ngerti jebul lethek gedhaning Begawan Durna ora sumbut karo nggone jejering Brahmana sing nganggo serban lan kethu sarwa putih ning tinemune lethek atine sekawit ngandhake matur karo aku yen to ora bakal gendak sikara karo bapakmu Semar. Lah kok tinemune bareng aku midhangetake kanthi tetelo netraku ya ora bawur. Bapakmu diwadahi gendhaga nala gareng aku njaluk ngapura bapakmu digawa ning segara arep dilarung. Wah, doya tro doya reng doya ya. Ujaring para sepuh padha nyebutake ala ku ora bakal tumuwu ning becik. Ande bapak tro. Sampeyan kok ya percaya karo Durna to, Den? Oh, Durna iku tukang ngapusi. Napa ta, Tru? Lho. Lah, bapak kena dilarung nang segara. Wah, jan Semar iki senengane nglimbekke. Asem tenan. Semar nang segara ya ngene. Dilarung ya weru, mudara kana. Wah, wis ati wis ngerti ora sangu aku. Oh, cah edan ora. Bapak dilarung nang segara kok. Waduh, wis. Kepiye kana karena. Kowe kok sak penakmu dhewe? Ah, sampean tanggung jawab perkara iki ora sak kepenake dhewe. Dengaren bapak diwadahke gendhoko dilarung ning segara kok kowe nangis. Ora metu luwe kira. Terus pripun den kula ora ndek wong tuwa? Terus pripun Dara? Kula ora ndek wong tuwa. Nek perkara bapakmu wae aku percaya. Wong tuamu kuwi winong wong dening Jawata. Diayomi dening sing gawe urip. Nadyan dikapak-kapakno wis to, percaya karo aku. Semar ora apa-apa. Ya mung mapane mengko bakal kombak-kumbul ning tengahing segara mbuh tekan ngendi parane bapakmu. Nggih. Ning ana petungan-petungan sing jlimet ing lagi wae tukul ana pemanggih nata ngawangga. Petungan apa? Pendak-pendak ngamarta eneng apa-apa kuwi Semar ora tau keri mesti cancut taliwanda cawe-cawe. Utamane yen ana bab ingkang magepokan lan para Pandhawa, bapakmu ora bakal keri. Nggih, Ya mung gumunku lho. Karang kadempel geger kaya ngene kok. Sing dimong bapakmu Pandhawa kok ora ketok kuwi dhewe apa coba aku tak takon.
Lahu mama Pandhawa kuwi padha ngerti kanan ning Semar do tekan kene, rawuh ning Karang Kadempel. Mesthi ora bakal kaya ngene kedadeane. Aja banget-banget ngono ngluputke marang para soto ku rapa dene Begawan Durna. Kabeh mau mung nindakake kewajiban, nanging uga petungen kanan ning Pandhawa, ingkang ora weruh marang kanane momongane, ya kuwi para ponakawan. Ayatra. Lah terus pripun? Kowe sawanane negara Ngamarta, mau tau karo para Pandhawa. Yen perlu kowe nesu karo para Pandhawa, kowe matur apa ing kedadian ning Karang Kadempel. Nggih, mengko yen Pandhawa ora numagang karya, Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara Karang Kadempel. Tegese ora kepengin weruh marang kananing bapakmu, kowe mengko aja wedi kangelan aku sing bakal nguman-nguman karo adik-adikku para Pandhawa. Wah, Pandhawaku sing sowan Pandhawa. Nek garang Petro pancen pikirane kurang jernih. Ning nek aku jernih, Adipati Karna. Lho, kok sik to? Kok jangkar karo aku? Sampean wis ngarep ngadu kono ngadu kene, ha. Sampean jari tanggung jawab perkara mati uripe Semar ning barang Semar dilarung ning segara terus sampean ngendikake sing tak gumuni iki lho. Pandhawa kok gak ketok. Lho ya apa sih? Buku iki omong apa ora? Men ponakawan do gelut karo Pandhawa, Semar mati sampean guyu latah-latah. Ngerti? Mergo sampean termasuk wong Kurawa. Iki nek gareng karo Bak Petro do bablas mlayu nek kula tak pikir, ha kula niku cah cerdas e. Saora-orane lulusan LP. Lulusan LP kok bangga kowe iki. Ha cerdas aku. Iya ya. Ning ora Bagong, men supaya Pandhawa padha weruh marang kewajibane. Kejaba ngayomi para kawula sak negara Ngamarta, ponakawan kaya kowe Gareng lan Petruk mau ya kudu diayomi ora kok enak-enak. Barang wujuding pamong, wujuding ponakawan, wujuding tukang momong kok tanpa digatekake. Kuwi jenenge ora sak traju, kuwi jenenge ora imbang. Nek cara aku nesu. Oh iya ya, iya. Aneng nek nganti kula mengke diajar Pandhawa, aku sing ngayomi aja kuwatir aku nang gurine para ponakawan. Ampun kondur lho, ora Bagong nggih.